Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'da. Yang kami hormati Bapak Sesepuh Bini Sepuh yang hadir pada kesempatan di majelis yang berbahagia ini. Yang kita hormati Bapak Wali nyanipun, Bapak Parsito sekeluarga, juga keluarga calon besan sak rombonganipun. Kedua mempelai yang berbahagia, Bapak dan Ibu para tamu undangan yang kami hormati. Kita aturkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan siang hari ini kita dapat hadir silaturahim di tempat ini dalam keadaan sehat wal afiat dan insyaallah berbahagia di rumah beliau Bapak Parsito yang pada kesempatan saat ini akan menikahkan putrinya Mbak Nirma Arisia Safitri dengan calon suami Mas Abdurrahman. Kami berharap semoga acara akad nikah pada kesempatan saat ini dapat berjalan dengan tertib, lancar dan khidmat, serta dengan iringan doa restu dari Bapak Ibu perolenggah tamu undangan, kiranya akad nikah ini mendapatkan barokah ridho Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan niat keluarga terutama kedua mempelai. Semoga mereka berdua dapat menjadi pasangan suami istri yang dapat mewujudkan rumah tangga lestari, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selama pelaksanaan akad nikah kami mohon dengan hormat kiranya kita ikuti dengan khidmat nggih. Ngobrolnya ditunda sekedap mawon nggih sebagai penghormatan kita kepada acara dari Bapak Parsito pada kesempatan saat ini. Bapak Ibu hadirin kami hormati, mari kita buka majelis ini bersama dengan baca basmalah. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kami bacakan data singkat kedua mempelai calon suami Mas Abdurrahman, kelahiran Karanganyar 20 Maret tahun 91. Tempat tinggal Bomati, Dawungan, Masaran, Seragen. Putra dari Bapak Supardi, putih Pak. Derek. Ibu Surati dengan status belum menikah alias jejaka. Kemudian calon istri Mbak Nirma Arisia Safitri, kelahiran 24 Maret tahun 93, putri dari Bapak Parsito, Ibu Sarmi, dengan mas kawin uang Rp2.111.020. Saksi Bapak Arsyadana Restu Al-Fakih ya, dan Bapak Badri. Bapak Ibu kita semua yang hadir di sini juga menyaksikan atau menjadi saksi atas akad nikah ini. Bapak Parsito siap untuk melaksanakan ataupun untuk menikahkan sendiri putrinya. Bapak Ibu kita mohon doa restunya, kita dukung kedua mempelai Bapak Parsito, semoga acara akad nikah ini lancar dan barokah. Ngaten nggih? Lah, mangke sak sampunipun dinyatakan sah oleh saksi oleh kita semua, kita mohon ngamini donganipun. Ngaten nggih? Diserok kemawon, ampun mung dibatin nggih biar seru nggih. Matur nuwun, dil lho niku nggih. Bapak dan Ibu hadirin kami hormati, segera akan kita laksanakan akad nikah dan kita mohon tenang sebentar nggih. Adik-adik yang mau moto silakan, kalau mau belajar jadi wartawan nggih ada kesempatan memoto nggih. Bapak Ibu hadirin kami hormati, segera kita laksanakan akad nikah. Kita mohon tenang sebentar nggih. Nanti taruh di sebelum akad nikah nanti kami bacakan khutbah singkat dan nanti kita membaca istighfar dan syahadat. Saat doa kita semua angkat tangan termasuk pengantin nggih. Nanti saat ijab perhatikan ke sini Mbak Safitri ya. Oke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانهم مع إيمانهم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال تعالى وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن الفرج ومن لم يستطع عليه بالصوم فإنه له وجاء وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم أقول قولي هذا واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. Monggo sareng-sareng mas istighfar dan syahadat. Monggo Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo silakan menyiapkan diri. Maju dikit bersalaman. Pada salaman betul. Jangan pegang mic-nya Mas ya. Yang kiri salaman, yang kanan. Oke nggih. Nanti pegang sendiri atau saya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Abdul Rahman, saya nikahkan dan saya kawinkan anak saya Mirma Arisya Safitri kepada engkau dengan mas kawin uang 2.111.020 rupiah tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Mirma Arisya Safitri binti Bapak Parsito dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sampun sah Pak Saksi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Monggo dipun amini. Barakallahu likulli wahidin minkum fihi wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu likulli wahidin minkum fihi wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu likulli wahidin minkum fihi wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma bifadlika ummana وبلطفك حفنا واجعل هذا العقد عقدا مباركا معصوما وألف بينهما ألفة وقرارا دائما ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصوما واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة اللهم أن تلقي بينهما المحبة والوداد وأن تجعلهما من عبادك الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Dilanjutkan dengan penandatanganan dokumen perkawinan. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together.
together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Bapak Ibu, para lenggah tamu undangan yang kami hormati, demikian tadi ikrar akad nikah dan penandatanganan dokumen perkawinan. Maka di hadapan Bapak Ibu, para hadirin semuanya, dengan ini kami petugas dari Kantor Urusan Agama Kecamatan atau Kapanewon Semin menyatakan bahwa pada hari ini Sabtu tanggal 21 November 2020 pada jam ini juga, dengan ini kami nyatakan bahwa Saudara Abdurrahman bin Bapak Supardi dengan Saudari Nirma Arisya Safitri binti Bapak Parsito kami nyatakan telah sah resmi menjadi suami istri baik menurut syariat agama Islam dan peraturan pemerintah. Kita ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga ikatan perkawinan panjenengan berdua semoga diparingi barokah selama-lamanya, dapat menjadi pasangan suami istri yang dapat mewujudkan rumah tangga yang bahagia dan saling membahagiakan, serta dimudahkan segala urusannya, dan semoga juga diparingi putra putri ingkang soleh solehah. Amin ya rabbal alamin. Selaku petugas ada kekurangan dan kehilapan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bapak Parsito saking bahagianya, jadi mohon dimaklumi. Dan kita akhir bersama dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahu hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Quran sak maknane
baru di Birma, Mas Abdul. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Nali
dadi seksi kang bisu sliramu eling aku nggih mekaten atur kadang-kadang damesti nyarengi sasampunipun paripurna mbok pilih daup astolmiyat utawi ijab kabulipun putra temanten sekalian dene kersanipun mangke kula sak kanca jangkep menika ingkang sowan nembe setunggal ingkang kalih mangke nyusul ayo nduk cici wis anane kisik bae apa anane nggih.
Nggih, ngoten nuwun. Menika kula tak keparang nyopi ngaturaken setunggaling tembang asli karya dari beliau Mas Mantos. Nggih. Menika monggo nderek Mas Umar pun garap kanthi langgam kroncong nggih saged napa langgam nggih saged nyemanggaaken. Menika kenten kagem ibu-ibu, mbak-yu ingkang nyambut damel wonten wingking nggih, ingkang masak, ingkang rakit-rakit snack, daharanan sak panunggalanipun. Karena mboten saged mirsani piyambak nggih mboten kados ingkang wonten ngajeng. Wilujeng makarya dulur-dulur Karanganyar nggih, Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh ingkang ngesuwi warga Karanganyar. Abdul Rahman, Nduk Mirma selamat menempuh hidup baru, hati-hati. Diriwangi bapak nganti udan luh udan tangis. Ning aku ora gagas kok untuk tangis-tangis bahagia nggih. Sip Mas Sito nggih. Insyaallah kula sok ben nek umpama ngijabke anak kula ya iso kaya Mas Sito nggih. Alhamdulillah nggih, muga-muga ijik tekan ijik tutup nggih. Amin ya rabbal alamin. Monggo. Kagem eyang-eyang putri ngoten nggih Mbah Putri sedaya nggih awet sehat. Momong putra wayahipun nggih pun tenggani Pak Desito, Bu Sarmi ngantos paripurna lancar aturanipun. Amin ya rabbal alamin. Sapa wonge nuraku jiwa cinityo marang janji tanpa guna sumpah prasetyo bumi langit nyakseni manis manis kamu nanging uga lanis hatimu norang ilo teko sliramu ninggal janji lan prasetyo ora tak opo maneh kundeli becik manuk basuki koyo mekoe panci mung karya rahayu. Bapak Ibu sekalian, wilujeng nginjang nggih, dungkapipun siang nggih. Menika saking keluarga pundi, Om? Dari mana? Semarang nggih. Matur nuwun, terima kasih kehadirannya untuk saat ini, saat yang penuh bahagia sekali. Yang paling berbahagia Mirma sama Abdul Rahman, Sohibul Hajat Bapak Sito, Ibu Sarmi nggih. Donganipun nggih Om, saking Semarang mengke kersake lagu napa? Mumpung kepanggih ya. Apa boleh? Keroncong boleh, dangdut juga boleh ya. Buat obat lelah deh. Capeknya dari Manyaran, dari Semarang nggih. Menika sekecaaken monggo kalian dipun resepi sak keparengipun unjukan lan ugi senekipun. Kula tak nyobi mlaku-mlaku tengah jeng nggih kersanipun Toto. Lames pun lajengaken boten kiambakan Bamesti Manyaran nggih, campur sari sing suwi ora urip. Yo pitung sasi kok yo. Gek kowe nyambut gawe apa Mbak Cici mesake yo. Ya Allah Gusti, nek usaha ki liyane paling gur sepi karo berkurang. Loro nek campur sari, syuting, tenda, sound system, tukang ulem gawe ulem, tukang roti. Sido kecutres kabeh nggih. Oh nggih nek ngersake roti snack dan lain-lain untuk ulang tahun, ya ini bisa berhubungan sama Mbak Cici nggih. Menika walik usaha nggih. Karena ngengeti kawontenan ingkang kados mekaten niki larene nggih tekun mboten namung roti niki nggih usaha tambal ban sing nambal nggih anu bocah niki dhewe nggih. Sekecaaken sedaya. Lames dilanjut ya Mas. Saiku matur nuwun Pak De Bahrun, Mas Dendi sak grup. Menika tante saya yang cantik
Siapa lagi kalau bukan AC Salon juga terima kasih dekorasi. Lanjut monggo lamisipun. Pungkasane mung wele ing samangke ojo nganti gawe kelone ati gawe larane sehat selalu Om Narti sak rombongan nggih. Gantian sini kanca-kanca nggih, matur nuwun. Mbak Besti Sobat, Saiku Production, Bahrun Audionipun, matur nuwun. Kagem adik-adik Sinoman, selamat pagi menjelang siang gitu. Terima kasih untuk partisipasinya nggih, bantuanipun yo wingi kepunggel. Sire jam 6 nganti jam 7 gurang dangdutan kok yo situ yo. Pak Ratno rawuh kok yo radugi taruh mriki malah enten Jawi. Nggo umpama Pak Ratno ki kersa mlebet mriki gitu saking babin sak tetep tak nyang. Nggih. Alah Om Narti nggih, Pak RT, Pak RW nggih, lajeng Pak Dukuh menika kedah nggih kanthi prosedur ingkang lumampah. Kita jaga untuk saat ini karena nggih kados pundi malih nggih wong kawontenanipun nggih tasih kados mekaten. Jan niki apa to sing diserang, jan niki endi to sing lara nggih. Corona nggih. Alhamdulillah menika sampun timi-timi. Tumrapipun dulur-dulur ingkang sami ngawontenaken hajatan menika sampun mboko sekedhik mugi-mugi mangke ndang saged pulih ijinipun. Alhamdulillah rampung nanti kok gur 1 ekor terus to Nduk Si. Kancamu ndi kancamu? Nggih, mangke kalian nenggo. Semarang sudah siap lagunya, sudah ketemu belum? Semarang. Mumpung ketemu loh ini ya. Untuk saat yang berbahagia kagem mota tombol kesel nggih jampi sayahipun saking Semarang. Rampoke masuk margi mengke gentosan kali Mbak Cici entene mung kalih mboten napa-napa. Pungkasane mung wele
Suwun langgam Jawi menika estu salah setunggalipun tilaranipun Mas Mantos Gunung Kidul Handayani dene kandung ling lagonipun Lamis nyawiji malih kalian kula sakonco. Ada Mbak Cici, ada Totok. Sing 2 ekor urung teko nggih. Mboten napa yo cah ayo yo kene pinarak rene nggih. Mangke Pak Disukimin wong piyayine yo pokoke nek ora bawa mboten. Bersama Mbak Mesti kembali. Saiku Production. Bahron Audio. Rasa mekaring budaya. Aku pindah rene ya, Mas. Yo maju timik-timik. Iki jare kon jaga jarak. Heh? Jaga jarak. Ah wong aku wis ora golek kesempatan sih. Pirang sasi ratu awur penyanyi. Kowe iki ya ditelepon di WA ngilmu rap. Sithik-sithik anu. Lagi sibuk ngelek-ngelek tepung. Sithik-sithik anggere jawab diangkat sithik. Nek bojoku. Nek bojoku. Kayak kaya rumangsane wong arep maring arep ngeki rezeki kok senengane sok. Rumangsane iki nek aku telepon iki arep Arep apa? limpe ya Bu. Nyun pangestu Mas Sukimin, Pak Disukimin nggih. Lek Nardi, Om Nardi, pripun swanten kula kalih Pak Disukimin? Ojah. Waduh lah. Ya wis tak seto tak lungguhno aku. Marai miris-mirisi wae nggih. Menika kula ugi tak nyobi rengeng-rengeng, Nduk, ya rana ya. Men kaya Mirma karo Nang ndi kono? Duduk di pelaminan. Wong aku biyen ki rabiku ora kaya Mirma karo Abdul Rahman kok, Nduk. Lah piye, Mas? Lah aku kudu dibancaki dikruwes ngono kae. Aja cewe ketukup. Kok terus ngono resmi kok nggih. Lanjut, Nduk. Iku dadi ukuran putih pakarati wis lumayan. Wis jaga jarak bojomu teko, wis rada ana ta, Mas? Kayak glo. Anak bojoku ki dah senengku. Aku kumpule iki ku nyang Lah Tawang Sari. bojomu iki para ya cilik ngono kuwi lencir ngono kuwi, Wah, Mas. bojoku ki elok diete termasuk berhasil kok. Saiki cilik berarti. Nganggo herbalip apa? Oh, Herbalip. Herbalife. Herbal apa kan? Herbalife. Wah, aku wah saiki maune bobote 75. Saiki Saiki kanthi kari 45. Lah jebulan iki ora mergo herbalip susu ki mau. mergo apa? Pikiran. Ah ora mung guyon ngene iki Pak nggih. Wong napa lah sing penting bakene apik awake dhewe sedaya menika sami pinaringan sehat. Nggih to Pak. Sami wilujeng nggih sedaya nggih. Nadyan to wong yo duit golekane angel. Rekoso kaos tenan. Nek panjenengan paling mung sepi kalih berkurang. Mebel paling yo gur berkurang. Lah nek kaya dhewe, Mas. Ya sawake dhewe wis ora apa-apa 7 sasi, Nduk. Ya sesuk derep ya. Nyane Om Nardi. Nek ora nyane Pak Dibasuki kono elok. Saiki usahane saya akeh. Napa, Mas? Wis apa-apa eneng pokoke. Tutuke tekan ngendi mau cah. Awit maramaning yuang aku angrawuhi budaya kang pranyata kagunan kang abdi luhung dawai langgam apa no
kadung tresno. Wah, cocok pokoke. Muga-muga sing bebrayan kadunge tresno Mirma marang Abdul Rahman tetep nyawiji ngantos saklaminipun. Sampai maut memisahkan ngono, Mas. Kari sithik nduk, rada maju nduk. Hancur jong luring derajat ing bangsa dawah katampen langgam jawi kadung tresno kadang-kadang Bamesti lumantar Dik Cici sumangga yayi lamat wis katon tejane eko rong katon biasane ra nyambut gawe iki ya isine gur teh. Kowe ora nek gulane, Nduk. Tapi aku ya bersyukur neng corona iki, Mas. Lah terus, lire. Gara-gara corona iki bojoku ketompo PNS lho, Mas. Alhamdulillah, Gusti Allah. Kek kowe nang endi, Nduk? Nang endi? Sukoharjo apa Wonogiri? PNS ora PNS kuwi. Ora pegawai negeri sipil kuwi dudu. Lah terus apa, Nduk? Gawe noto es. Oh, es kristal iki to. Wah lah ya pantesan anggere subuh wis mangkat. Yo mesake rupane bojomu saiki kali yo nyimbris. Ora apa-apa bersyukur. Yes, pokoke Nduk. Wis kahanane kaya ngene sing penting iso banting setir apa wae iso mlaku. Sing penting rezeki sing berkah lan barokah. Amin. Wong aku dhewe iki anggere wayah pon pasaran ning pasar iki yo aku yo mangkat kok Nduk. Wis pokoke tak ayahi kabeh. Tutulan apa, Mas? Ora tutulan. Lah nyambutku gawe kepenak kok. Ngapa? Golek limpene wong-wong kuwi. Maling. Ora. Gune nek keceran lho. Monggo menika sawetawis keluarga ingkang kaaturan tata lakiting daharan napa dene unjukan ingkang tebih ingkang caket linangkung kang saking Semarang sami sekecakaken nggih. Monggo kalian mardika kemawon kanggenipun sepi. Ayo, Nduk, lanjut monggo.
Injih mekaten sinartan ungling langgam Jawi wonten kadung tresna dawah katampen lelagon Kendang Semarang. Duh menika kadang kula sepuh tebih saking Surakarta menika penyanipun Kang Mas Yono Pak Diyono kaya dalang alhamdulillah. Wah jan ya bergas pokoknya jos iso digelar iso ditonton pokoknya ora maidu nek kakangku wis ora nguji wani kok mbok nderek to Pak. muga-muga wae ya panjenengane pinaringan awet sehat Amin. Budhe sekecakaken ora ngerti ora krasa umur kok cepet erap ora ngono kok ngerti-ngerti wis putu wis tuwek ya ora ya Jenengan nggih sampun putu derek. Aku ki ora krasa ki umurku ya wis 40 lho, Nduk. Ora coba. Mosok niku punjule to. Aduh Mas. Ya aja ngono kek. Kowe ngerti kaya sing kendang kuwi. Lah pripun pinten? Kek umur ki saiki ya iso dienggo sanepan lho, Nduk. Kan nek artine nek tegese umpama 40 munggahe nyang 50. Nggih. Kok 50 ki ya wis enek artine. Napa artine? Pak Dekuyono kae ya wis wis 50. Cekat-ceket mulane ra ketinggalan panjenengane wis putu. Tegese putrane wis wiwinengku utawa rabi. Alhamdulillah. 40 Pak niku napa? Anu lanjute wae. Nek saka 50 ki diarani cekat-ceket. Engko nek munggahe 60. 60. Ki sing ngendaki umure 60. Mosok to? Dadi nek 50 ki diarani cekat-ceket. Engko nek 60 ki ya wis wayahe. Aku ora omong lho Pak Surip. Temu pisane kok ngaprus iki. Monggo Yayi, monggo kanca-kanca. Anakku sing bagus dhewe mekaten Mbah Wagiran nggih besok pinter sekolahe kon sekolah piye saben sak kecap kok mesti ana artine tegese sanepane Lah nggih. anakku ki kangen karo sekolahan Terus pripun Pak? kangen karo gurune sayane urung iso sekolah urung iso kumpul kanca-kancane Nggih. sing paling diketuni kursi jidhe tok kok Nduk Napa? lah biasa anggere esuk ki sangoni saiki Berarti kangen sangune dadi niku. pancen Gusti ki maha adil tenan Nggih. bocah ki ra entuk sekolah Nggih. wong nyatane mongsone wong tuane ya ora nyambut gawe. Dadi enek kurang tetep enek luwihe nyatane. Lah ning kuota nggih boros lho, Pak. Ya wis ora apa. Ayo lanjut, Nduk. Besok pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe lah kok enggal-enggalan dherekke muga-muga slamet rahayu wilujeng salam kanggo anak putu pokoknya tetap sehat di keluarga kudu mlaku mekaten Mbah Wagiran ngungel dawanipun putra Nuswantara langgamipun lumantar genduk Ayu Kristin sumangga kanca-kanca
Mbah Wagiran. Wagiran. Dos pundi Mbah Pripun Kakung? menika mbok menawi pun lebetaken bisa damel Bisa napa? gawe Mbah Wagiran Monggo Mbah Wagiran. Mbah Kakung. Kok terus maskere diagem lho. Pripun kula? Oh, ngoten. Tasih saged napa mboten Mbah Oh, Wagiran? jenengan kok le mboten percaya lho Pak Toto iki lho. Yai sepuh iki disuwun dongane wae kok Nduk, berkah wae. Mugi Mbah Wagiran no wong ya pandemen sutresna budaya campursari. Iki lho sing ngerti campursari tenan. Adoh saking Klaten tebih ngersakaken lumantar putra Nuswantara. Muga pangajab Nadianto iki Indonesia lagi entuk bebendu sing padha ngudi kawruh sinau sekolah ora etuk. Mung eneng omah cukupe. Lagu niku nggo pemut. Muga-muga sinau eneng omah tetepe besuke bakal dadi putra Nuswantara sing kakung. Putri ya semono uga, Nduk. Kabeh apa sing jinangka bakale kasembadan. Negara lagi kaya ngene, Nduk. Pokoke sing penting mat sinamatan sing padha le ngati-ati. Ya kowe barang aja nganti leno. Storymu ki elok tenan. Pun kula hati-hati lho Pak. Napa to Pak? Mesti kok kaosan gundil terus. Oh, jenengan iki lak ya. Efeknya Merapi kok ya wis Rama itu. Jos kok Nduk. Ya wis ayo gek lanjutke tekan ngendi mau. Gue tambah kangen Pak Toto. Aku anggar gundilan seneng kowe Ram. Kok sing numbasike Mas Urip ya Pak. Saya sing ungu iki. Wah. Lengene sekempol. Iya berkah corona ya Pak. Ada lagi kere kok ya lembu kok ya kebanget tenan alah bocah iki. Jan adek kaya le tanduran. Lho lah sakniki mriku anu kok juragan catering kok jur ngrasake barang masakan. Tanduran kok tanduran suket kayak sukete suket teki. Oh alah. Ayo Nduk lanjut Nduk cah monggo. Bapakku
Nduk? Kok kadose anu ya, Pak? Sing nembe dugi wae sinten, Pak? Ya nek kowe tanggap ya wong ya suwe ora jam. Anu wong lawas niku, Pak. Ya wis. Alhamdulillah panjenengane iki kok tak gagas ki tak kaya ABG wae. Lah pripun, Pak? Lah ora iso tuwek. Lah nggih to. Marai kaya geni kaya kayu kok, Nduk. Anu nek mriko tuwek dondomi kok, Pak? Ora. Oh, mboten to. Lah nek tuwek terus diurut wis dadi nom meneh. Nggih. Menika sak bibaripun Kang Mas Kuloyono. Nggih, Ki Yono Lebda Carita Pak Dalang menika Om Heru nggih. Kula resmi menika pengendang nggih. Ingkang ugi kawentar putranipun Mbah Diarman. Pengendange Om Tejo nggih. Matur nuwun lek sore prasawedi. Tenang wae wis bagiane iki dhewe-dhewe. Nantang perkara lho sekali. Kandhane anjenengan penjawat niku waduh. Om Heru sing kecaken lenggah. Kok nek bareng ning kono ora kena kondur sih kek caket rene bareng-bareng. Ayo Nduk nek ngono sekecaken Om Heru mangke nyun tulung ya ora ketang ngewangi ngeplaki awake dhewe. Ampun kula mboten kok. Saiki ya wis angel cekel-cekelane kok. Piye wong ngudi nyambut damel makaryanipun wonten ing Bang Jateng Sukoharjo. Menika selanipun namung dintenipun Minggu. Neng Semarang TVRI Semarang yo sering tayang Nduk. Ki acarane Bang Jateng yo campur sari. Pokoke Mas Heru sebagai motor penggerak campur sari Bang Jateng Semarang. Jos pokoke. Yo, ayo Nduk rampungno sik Nduk. Mbah Wagiran iso kagem rabukipun yo so nggih. Awet gesang momong putra wayah. Yo. Pandemi kok ya Pak Disito Yusar niki elok tenan. Lah pripun, Pak? Tamune sing lenggah ya jenak. Nggih. Pasugatane ya jangkep ya komplit. Ya to delengen lho. Seneke pirang werna. Lah nggih to, Pak. Elok Karanganyar Gunung Kidul Ji. Gek wingi iki aku wis disukani roti iki, Nduk. Lah terus jenengan roti kae lho ngarep oleh-oleh kae lho. Lah jenengan nyumbang dereng.
Ya iki kok ya mbuh lah kahanane kaya ngene iki, Nduk. Boro-boro nggo nyumbang nggo. Lah kok kayak jenengan ngelali iki lho. Ya anu kok nek kon sesuk nek buka kotak Pak Desito, Desarmi niku mungkin enten amplope kosong nggih nggen kula. Nek ra nek aku ya ngene Mas Heru. Ora ngono kok ditulisi Anda belum beruntung jare Mas Heru. Lah maksane lotre. Ayo Mas Heru sekecaken. Kadingaran iki kok longgar. Ayo. Napa niki nyelake? Napa mrek? Dijak wis kok. Oh, ngoten nggih. Aku sesuk ngene, aku sesuk Pripun Pak Heru? Aduh, wis sekarang pokoknya jaga jarak Mas Heru. Ku aku karo penyanyi nemplek wis wegah aku. Inggih, lanjut ya Nduk. Dilalah dulur keluarga pisan wis saka Sragen. Lagu iki nadyan to keluarga pisan dereng rawuh, dereng lenggah. Iso kanggo nggugah swasana sing mbok menawa rada karo ngantuk diangkat ungling Sragenan lara asmara. Genti kowe yo monggo. Iki jane nang apa to kuwi? Lah kok gayeng Rame men itu arisan ketoke nang kene. Ayo kok gek bar iki diaturke sing gayeng sing dangdut ya keneng nggo tangga kesel dulur-dulur Karanganyar. Lara asmara Nduk ya lanjut monggo. Aku Giran sampun boten kepara namung putra Nuswantara menika kala wau kula bonusi lara asmara nggih. Makaten sekecaken. Bapak lan Ibu sekalian, para tamu para enggah, dulur-dulur sedaya ingkang lenggah nyawiji dhateng keluarga Kang Masito Mbak Ayu kula Sarmi anggenipun sami nyengkuyung punapa ingkang dados pakaryanipun inggih Kang Masito kalian Mbak Ayu Sarmi. Sanak kadang mitra pitepangan sawetawis tangga tepalih boten saged mentas piyambak Pak Desito lan ugi Budi Sarmi nggih. Awit bot repot ingkang sinengkuyung warga Karanganyar miki matur nuwun guyub rukun cancut gumregut bebasan nggih cancut taliwondo sabiyantu mring Masito Mbak Yu Sarmi murih boten ngujiwani. Niki nek dangdut pikantuk napa boten? Sing banter lek surip. Niki umpamipun selingi sing gayeng pikantuk napa mboten? Kula manut ajeng dangdutan nganti sak rampunge oke to. Nggih. Namung karena jumbuhaken kalian campursari nggih. Menika sak saged mangke pun pinangkani dawah giliran sinten menika nggih. Ketingalipun ingkang wonten samping kula menika Bathari Dursanala Mbak Iin saking Klaten bersinar. Babes kembali hadir. Saiku Rexon juga Pak Hud Audio. Bude sayam napa bude sayam? Oh, dangdut napa? Oh, gubuk asmara. Ya, gubuk asmara, Nduk. Kayak juragan buah ya. Gubuk asmara tok yu sayam. Yo, jan pokoke sehat kae lho, Nduk, delengen. 1 2 3 kae sak petarangan. Carane diarani putri saka Pak Diparto yang kakung Mbah Parto Sawargi. Wis pokoke tinemu kabeh becik sehat. Amin. Yu Sayem, Yu Sarmi, Yu Hadi. Oh Mas Heru, nggih. Oh nggih gandeng lek surip nika dengipun dipun caosi maem menika nyu. Lah kok piyayine tambah 6 ae Mas Heru. Iki ora kowe ora ngerti to? Pripun? Trike lek surip kowe ora ngerti. Lah pripun? Kuwi kurtake minder dicekaki. Wadal saka kono sing diudeni apane. Bar lagi tekan kene DKM Madang. Terus mengkeret. Mas Heru nyun tulung menika monggo. Pun ketang mong Monggo Mas Heru. Pun to kalih Mas Umar kan iso wong ya padha-padha saka Sukoharjone. Nyun tulung Mas Heru
ketemu kanca seniman nggih. Nadyanto kadang kala sing ketemu nggih. Yu sayem menika gubukipun asmara badhe pun pinangkani dilalah ingkang badhe nyepeng kendang menika adik panjenengan nggih, ponakane dhewe Om Heru. Wis dulur kabeh, balung dhewe kabeh. Oh lagi. Menika bulik suminem, Nduk, sekecaken saking Namengan nggih. Lah, kowe ora ketemu si Esti? Sinten? Ayo. Oh, Esti. Nah, kok kaya dadi Lagi kula kaget. In gandeng jenenge iki wong kabeh iki digathuk-gathukke gur balung dhewe. Lah, terus Dadian nang kene iki ngemungone waris. nggih. Umpamane kene kowe engko 75 aja dadi atimu ya, Nduk. Alah, 50 wit. Mangkat lho. Mbak Yumu dhewe. 50 mangkat. Nggih menika natkala genduk Esti menika dados manten menika Mbak Iin keng garwanipun ugi nderek tilikan wonten Namengan. Kono gek salaman sik. Sampun, baleni Bar neh. salaman barang kok ya. Menika sami ngatos-atos nek salaman kalih Kang Abrit menika ali-alinipun gelangipun sami dipun cepeng Kang Kenceng. Iki apa dikira garong lho kok. Duk. Nggih, Pinarak, Bu. monggo. Sampun siap? Yo. Hae ngono lho iki. Iyo. Iya iyo. Raetok kok, Nduk. Iki wis raetok, Nduk. Oh, raetok. Aku iki pokoke ora etok iki calone. Lah pripun? Ya wis nek ndeleng nggon TV ki saiki wis berat pokoke berat. Kok berat pripun to? Ah, sing penting awake dhewe tentrem ayem. Amin. Perkara sing kono sing kene rasa digagas. Nggih, Kang Mas. Wong kabeh mono ki pengine enek ngarep. Kabeh pengine enek dhuwur. Wis sing penting do rukun ya, Nduk. Nggih, amin. Penting awake dhewe kendile rangguling. Nah, ngoten. Ngoten nggih, dulur. Ngayuk Jakarta, Jawi Tengah. Wong kene iki daerah istimewa kok, Nduk. Oh, nggih. Dadi karo ngene dhewe akeh bedane. Mulane apa-apa kene iki ya elok. Jos pokoke. Jos gandos. Sing penting sehat, bagas waras. Amin, nggih. Ki yu sayem wis dipinangkani muga-muga iso kanggo tampa kesel jampi saya. Nggih, amin. Usahane tetep saya lancar. Yo. Lanjut apa? Lanjut, Mas. Kowe jenak. Sampun. Yo, ayo. Sampun nika. Jenak meneng kono to kowe? Ayo, ayo. Penak ten mriki kok, Mas. Ya, ya, yo.
Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Wanci netahaken tabuh setengah kali 12. Berarti sampun nika. Ya dirit ngen dirampung guys. Dirampung guys. Pengumuman woro-woro. Nggih. Menika wonten woro-woro sekedap. Nggih. Bilih niki mengke campur sari kersanipun penyanyine leren. Enten ingkang badhe nyumbang lagu. Dadi penyanyi nih tok sing. Ya Duk, cekat-ceket ndak selatan dhuwur. Tutup nggih. Menika mangke Genduk Ayu Anis sing arep neruske nyanyi. Yo cekat-ceket rampungke ketuaan kowe ya. Aku pengen nyawang sing nom-nom. Alah, iki nom banget lho, Mas. Mbok ya wong ki nyebut wis ora anu ki mbok ya ora patut ki sasah mangkat. Lho Tawi teknen kok ya. bubur terus gumujeng. Nggih, bubur sekecaken. Sehat Mbah Putri. Alhamdulillah. Monggo unjukanipun jangkep suwe rajamu. Lemah tetap sehat pokoknya ibuku. Monggo sekecaken. Yo, Nduk, ayo Nduk, lanjut Nduk. Sajian ati tetep ya elok pokoknya. Ora ning bedane lek surip karo Mas Heru. Jos.